Monggo Mas Penot. Ayo. Halo, halo. Wis Agus mumet wis Agus. Saben dina mong ngalamun jroning sepi sepi sampun nyawan Solo hamung tansah atuno wayanganmu wayanganku doniman wong ayu apa teko Pak Mim sirane mas citra ing janji mesake atrenan ati lamun mangkono piye atrenanku piye atrenanku Kendal juga toto Topik studio Joko Karman Serut Sound System WP Audio Maturun Joko Karman Yo Sugeng rawuh para tamu saben dina mung ngalamun jroning Japi lho Hoya hoya alon tot ya tot los ya iya no kono ketoke wis gemur-gemeng kok linalitan bisa lali sorry bos hoya hoya tansah gumantel ing bandel Yo. Oke. Oh. Joko Karman. Oh. Oh. Mesake atrenan lamun mangkono piye atrenanku piye alan-alan lho wong jabung iki balungan apa jabung lho sok iya lha kene nek ora wong jabung danang lho lha kene ora ana urung ya lho halo salah wong jabung mbok lawan danang terima kasih nuwun bos nganten jabung kok padakne moga-moga ndang duwe momongan ya Mas
Monggo Pak Ika. Monggo Kang Mas katresnaku bebasane Rakadoan. Huya huya. Oh ya Pak. Tak korbanake. Tak korbanake jiwa lan raga. Atur suwun. Makasih Pak Karman. Terima kasih. Gatot, sol, halo. Tanane gatot sik. Makasih Pak Gatot.